Tuhan, aku nyasar ketemu saka chattingan, jalaran ora sengaja padha karo prawan monco dadi kangen saben dina. Nolong wengi teleponan kaji seulang korban, aku pacaran sangka chattingan, rencana bali nikahan kecorong taun ngesrakahan, nanging nyatane aku dadi kapusan. Jebulane dhewene wis duwe anak bojo, aku kapusan nyatane malah dadi kaya ngene. Bapak simbok sepurane anak lanang dadi kere, udah disangoni sapi telu, pengen bali isin randuwe sangu gara-gara ku kapusan